ingkang utama menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa melih? Nggih, Mbak Dalang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben tahun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama melih Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya Oh. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek Niken, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Ngono lho, Mas ya, Mas ya. Betul. Lah, Betul. ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Kali nggih ngoten. nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astagfirullah. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya napa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek niku wau. Oh, Ora pepek. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mawon pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tuh lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane andelira sang Prabu Sasrabau
ing Maespati. Santai, Pak, santai. Ampun keseso, Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun Kang Kinelung Triprakara Gunakaya purune kang diantepi Ya. Nuhun Nitra Utama. Tepuk tangan untuk Mas Yogi Tepuk tangan. Dirgantara. Suwantene jenengan suwae lho, Pak. Jenengan belajar teng pundi, Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru nih. Oh, Nembe saking nek wau diwarai kok. Nembe wau lho, Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lah nggih to. Belajar. Oh, Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Capek gunung nggih. Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kali Dik nikan nggih. Nggih, kalih kula nggih, Pak. Oke. Maka, yuk. Di zaman percuma jara kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi Newes mana keturutan sing digadai yen tinggal janji saiki opo ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Zaman perjuangan
Alhamdulillah gayeng tenan iki, Mas. Pripun Mas Yogi? Mas. Sampun. Loh, Cekap. sampun. Kok Pak? sampun iki lho? Sampun, Pak. Mosok Pun megah-megah kula. mboten tanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan Ada. lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Ah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Oh. Kakak. Kakak Alfred. Sampun. Pripun? Mas Dalan. Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur Nggih, nuwun. matur suwun. Nah. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, ini wis ngene iki tanda-tanda Petung iki, kehidupan. Mas. Petung, Mas. Oh, petung, Petung. ya. Lho. Nek wis ngerogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lho. Alhamdulillah. Mas Yogi Alhamdulillah. Dirgantara. Oh, Contoh nggih. seorang pemuda yang sukses. Nggih, Ah. Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Iki- Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. Wah, jan- Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf, Heeh. per huruf. Per huruf. Yogi, Y. Y. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Maste yang selalu Memperhatikan. memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene Ah, iki lho, pemuda-pemuda Mas. kabeh. Heeh. Piye? Y. Oh. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul betul. Ki Bener masuk, ta? masuk. Y O G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok, Satria cocok. Dirgantara. Nah. Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Nah. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur iki engko setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Oh, Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insyaallah. Ngaten, ngaten, ngaten. Amin. Nggih, Nah. nggih, nggih. Nggih. Adik ini kan, Inggih, dalem iki ya, aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oh nggih, niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oh nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah, Gelang alit mawon. gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur Nggih. nuwun. Heeh. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk.